Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel Neneng Cah. Hari ini agendanya ulang tahun Mak Ita. Ki mau wis tak siapno ket awan kirotene umure 46. Ki kadone ning kene. Ki kadone Pak Ehem. Kadoku sandal. Kita panggil. Singgo sapa? Kowe Pak. Dewe piye to wis tok ini? Stok lho piye? Gak makane kok ngono. Ya wis ben. Wis diceluk mama. Oh, gak jelas. Gak jelas, gak jelas. Gak jelas, gak jelas. Gak jelas. Wes tuwek ulang tahun. Wes tuwek ulang tahun. Wes tuwek ulang kok gak fokus to. Gak jelas ya, Dek, gak jelas. Loh, kadone Pak E. Kuwi kadoku. Ya Allah. Piye ya kon golekne ya hitam. Zaman now kok ya Dek ya. Gak jelas wae.
Nah, iki tamono lah iki. Renek polos elek. Takkan golekne ya hitam. Dadek potong, Dik. Kowe yo apik go wong tuwek kok. Mana ini pengotnya? Yo ning kono. Dikei yo. Polose nek kuning kok ya, Dik, karo coklat. Enak. Kowe ngado apa, Mas? Tujuh. Ngadu roti. Tiwas tak rasani karo Pak Ejen. Itu jen ndelok gakul. Enggak pangote enak, mangot apa? Nek ning kono. Nang ndi to? Neng rak piring. 40.000 apa wene? Kuwi netral kuwi tuwek enom nganggo malangkar dipilihno perel berkilau-kilau jere. Make nek nganggo kuwi mekan kok jere. Iki yang kan kudune. Ora golekne hitam. Lho, renek Pak ning gandu ning barokah yo renek. Rak ki lho. Rak kuwi yo selene ngono lho. Bumi pecah lucu. Bumi gonjang-ganjing hari ini ada gosip dam teman-teman yang alun-alun. Aku mau. Ya Allah. Dan maning Gak apik kok. Master kulo. Kuwi netral kuwi enom tuwek. Kuwi jaman law. Oh yo. Kuwi jaman law. Kayak malah gilap. Make makan kok nganggo iki. Kurang 39 kurang 1. Polos sih gak jaman ya, Dek. Gak jaman. Taline kuwi nek tam. Nak Mas, Wong iki to ya. aku coba nih. Kowe gak pengen gawe video, Pak? Diopo? Kenapa saya konten? Iki wis direkam nih. TikTok. Duk lutup kok. Lutup. Kira lutup. Ya, Wak. Ya. Kan ngirim ini. Dawa wis 10 menit. Jadi status. Apa? Ngono wis nganu, Dik. Mamang rendeng, Dik. Anu. Wis sawit omongi. Iki. Eh, Ikannya dulu, ikannya. Dari pano rotiku ke anu. Kak ngono kuwi jare. Ora ya. Dik kuwi ada ta, Bos? Nggonmu sak iki lho sak bunderan iki lho. Iki apa Dik? Strawberry. Heeh. Enak. Kecet malah alhamdulillah. Kilo sedeng pura, renek sing ukuran 40. Kurang 1 nih. Liyane yo renek sing 40. 39 kabeh. Yo, Lah kowe sedeng dak pas. Belum malar. Kan tinggal ngirim mantane Mas Kuko, Mbak Anggi. Cut. Ya mantan. Dari mana? Oke, yang itu. Mah enak mah. Enak nih. Nah, Nih. strawberry. Oh, enak. Ya. Adek kecut tadi. Ki ora masak piye? Penyetan. Pak E. Nah, kadek kok. Penyetan. Ojo penyetan dong. Ya ubdal. Penyetan Mie ayam. 29 ya, yang caruban. Mie ayam.
Gandok air. Adiknya Dek. Apa lo? Aku wis mau legi. Penyetan Bapak. Apa Mas? Ando. Neneng besok orang pasar mau. Kenapa? Apa sing dijak sapa? ngono kok. Lah gak gelem nang pasar dhewe. Wong aku ngelar rambut. Mingkan jaluk apa? Kopiah Wadimor. Ndi? Nang kopiah loro dedel kabeh sik. Ya kok iso. Hidup. Lho kopi aja ngenake model-model taraman. Sing ireng barang medal-medal. Yuk, endi yuk? Ando. Enak gak ya? Bagus ini. Ya tunggu sama. Ya, siapa iki njukuk ngenekan rati mam? Iki dak kok. Oh, aja tep. Nek kok mbok belek nang kono wis dicokot. Kok aja. Iya. Tuh ya nih, Mak. Kayak Manis tuh. kayak asem. Mesti nek. Nek karo kowe wis padi. Kita lanjut agenda selanjutnya teman-teman. Nanti. Tutup dulu. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.